Kan nggak tagak iklan kemarin kok besok kulkas itu kulkas itu. Ya aro dhewe. Ya. Kon nyake nyeleken terus stop kon iku. Nggak ada itu kulkas sakit. Ya kon ngombe nang kono kok cek kesetrum ngene-ngene kon. Stiker PLN ben karo sing ngira iku kulkas dikira iku anune listrik padahal iku kulkas. Kon tak kandhani ya. Wong gendeng wis sadar lek iku aliran listrik kudu kulkas. Ya enggak kan iku. Jadi tak stiker PLN ben enggak aro gak dicolong mek maling iku kulkas 5 pintu iku. Nang pintu motor mesowe ka. Ana buah durian, buah mengkudu. Mengkudu iku enak kok ambune kelek kok elek kok ambang buseng.